Hari Minggu nyong garap golet gultik tapi alhasil ora sida. Padahal nyong lagi nyedam banget lur. Sidane nang kene diajak nang bapak suami maring gacoan. Sekalian garap dolan maring Mekarta Distrik 1. Pas sampe neng gacoan, ujarku orang antri, ternyata isi waiting list ya wis ora sida. Ki mlipir sedela nang sebelah tuku kue balok. Ki yang benang-benang nyong kepengin tuku kue balok pasti maring ngene lur. Lokasine nang Jababeka, murah 15.000 dari zaman 13.000. Ki siki wis mundak 15.000. Bahan bakunya larang kali ya. Lanjut OTW maring Mekarta, nang kene nyong garep nongkrong. Sebenarnya nyong kepengen banget maring Blok M, kepengen mangan gultik. Tapi karena bapak suami mau balik kerjane ke sorean dan ora gelem maring ana jare kadowan sidane nyong disengi maring ngene maning. Sebenarnya nyong blenger lur. Tapi selama ge nyong maring Mekarta ge nyong nembe maring ngene lur. Ganu-ganu kan nyong maring Danau Mekartane. Nah ge nyong maring tempat tongkrongan kene. Rame banget ternyata lur, Masya Allah apik juga. Iya aku njajal maring dhuwur juga akeh tukang dagang lur, angger nang kene garap nongkrong mangan pemandangannya gue gedung-gedung tinggi Masya Allah api. Tapi karena nang dhuwur orang nana tong-tongan dadi nyong ke mudun maring isor garap ndeleng konser bae lah. Tapi nang kene anaknya nyongket mau njaluk madang bae kencot jere. Ora timpani kayane ge lujen. Jadi nang kene nyong ge mlipir maring Solaria garap tuku sega goreng bae karo kue tiaw. Karena panganane ki nang kene kan enak-enak mbu sing liya-liyane regane ya ora beda ado. Nasi gorengnya 30, 35 ya mending nyong maring Solaria lah sing enak. Tuku kue tiaw goreng siji nggo berdua karo bapak suami. Sega gorenge tuku siji nggo anake. Ge ora entong lur, percaya ngasih 3 beli. Terus nang kene nyong kepengin ngopi. Anak kopi kenangan lur, bukan kenangan sama mantan ya. Cukup kopi saja yang menjadi kenangan. Kalau untuk mantan buang baik. Ya Allah nggak boleh begitu. Lanjut lah ya. Mangane wis rampung, nongkrongnya wis rampung. Kira-kira wis puas, anaknya nyong bete jaluk Bali lur. Cus langsung OTW Bali.